Tak ndrake ora, padake cah tipis. Luwih saka karepmu, regane ngatiku. Al-Fatihah. Lole kenthos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Depate, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora mangling rak Bagong to Dipate. Ladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong. Oh, aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu gilani lho ya. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sak praptamu. Panakawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, Dipate, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Pate Sesuki. Lah, ra tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen tau tak nggo balapan jaran wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban, kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuwih Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih ta?
beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kele mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Duna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Duna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondhang sakniki niku. Wah, Depati mangrukokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing Batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Nyandel ora, saya suwe rak saya ora cetha ta. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuh itu karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok.
Wong ming seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa. Tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryasengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindahe elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek. Suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku nduk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba Mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan pewangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembet ya si tukang walang ati ya si tukang ngena sing tias ya si tukang kutu kering Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngiyas karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang nduk jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten, pun mboten napa-napa.
Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung nang kawah malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya ya Bagong iso ora dadi ngapa. Rekana partai kula nyuwun pamit. Ya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir ndedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Depate, mangke rimpin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipate. Lah dalah. Bola-bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembandurna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos Di, ngatos-atos.
sewu Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadhahi tumindaing kados mekaten menika. Wes utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Kersa Tama. Bri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Lho nggih ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu dijanggan ke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Lho nggih ngestaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Gadhiraken sanggaring perumban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Petroi. Ngopo kowe ngadangi lekku mlaku truk? Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Tegong. Piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe. Ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastubamulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastubamulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastubamulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku ora ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi Gelut.
Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih. Nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tae wangi terus. Gong. Gong. Bagong melayu-melayu nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih paman sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepasana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjuk atursanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggih. Aja ketok lho, ndak ketara. Ndak ketara. Kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartomarma. Mawi daya kemandhen mila pelajari datan kasak netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Kilura Petruk kantong bolong nyuwurupi kawontenanipun ing rayi Kilura Bagong. Mlatra ora krasa. Wong kontal kok bokonge telos-telos. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesanja baya. Ing mapan wonten lengkahing Gunung Candrageni. Wonten sameneing yaksa. Yaksa ing mapan wonten ing wana mila sinebat buta alasan. Ingkang nami Dedya Kala Hargayaksa sawetawis tinanggena jagi wonten ing wana lengkahing Gunung Candrageni sawetawis Sang Hargayaksa sawetawis wekdal datan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkahing Gunung Candrageni mila katingal lenggah atenger-tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan
Krana pesawat awis candra datanan nedha satu kewan piwak angunjuk toyaning sendhak. Krana mangsa ketiga Satemah asat toyaning sendhak dadi bingung bingulungan ing cipta Sang Argayaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugi pikantuk menanging dawata sageta pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkeng Arga Candra Geni dadi kumangkono jering pangandika Sang Yaksendra ingkang dereng kababaring lisan rasa satrageng ulun sumembah ing Om Dedyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Oh ladala. Nganti bersasat kaya wis ora kuwagang nggonku njumangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan wregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak angagak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya isa nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh ladala. La apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Argayaksa ing mapan wonten lengkeng Candra Geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami Sang Argayaksa angudaraos madaning telenging wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara nenggih kuntaling ki lurah Bagong nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Argayaksa kagiat kadrakasan yang sedya Argayaksa wau. Trisang kapirangu pinangkul kinempit-kempit dosang regnaning bawana dosang regnaning bawana ya situkang walang ati latala. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggonku wis suwe ora mangan
sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Mara bareng tak waspadake, woh ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Argayaksa dina iki ha. Tak pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Argayaksa. Argayaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya Argayaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Hose. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Argayaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Arga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa.
Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mah. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sewijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono, pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan-balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe 3 sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Mauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis kono nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa aku yakin ikhlas. Kok meng dimut e. Lah ya dikledak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki?
Wong dupang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gak ditamani siung cempit. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget ku ndan. Ya, iya wis gak wis. Kareng samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Oh. Kocap kacarita. Nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong. Ing Batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa. Nalika semanten datan mubah, datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah. Angkalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa. Ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawarsari mrepeki ungganing Kilurah Bagong. Wah. Iki aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun,
lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun apa ingkang dadi gegayuhan kita kuwi bener mekaten Pukulun nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab sebabnya menapa Pukulun Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang reknaning bawana ya situ kang walang ati mekaten Pukulun iya lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane saala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa inggih ngestakaken dawuh Pukulun lajeng kepareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong matur panuwun tanpa pepindhan lajeng selajengipun niki pripun Pukulun nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar
ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita. Nun inggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumiben telenging kalbu pambukaning warana. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Inggih. Ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi. Kosek kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Ha dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu pangkeculan. Ulun manjing anggo kita. Inggih, ngestakaken dawuh Ulun.